Dawang ayu. Waduh. Kaya Widaya. Emang belum nyanyi Widati lah, Pak Widati lah dosa ngono iki to. Suara Widati. Masa sapa sik to? Kita iki muri kepiye coba Sudaya. Pepujane ati menapa leres panjenengan tresna kaliyan kula Kang Mas? ya sing garwanipun Kak. Wih, persis. Dawuh menapa panjenengan ningali Jangan kaya Pak Widati. Ora ngira babar pisan kok Mas. Dong. Iki Sudaya lagi. Sudaya iki. Apik tenan warane. Ayo. gak. Ora ya iki cilik. Nggih kan. Maksudnya ngene gandrung iki yo aja mbekok ini paling ora yo dadak busukan. Tangga bumi iki terakhir ngono kuwi dadi tenanan. Lah kok mboten kok golek jenengan. Iki ngabake tangga. Kurator jenengan beda kelurahan kok. Kaya ngene. Ya kok kaya ngopo? Sanane ojo kawan suli. Yo ora. Asmara Dia jenenge pun kakang. Jek sing garwanipun Kak. Dawuh Kang Mas ini. Nah. Nah. Iki ana yang bere-bere idi ngono iki tegese. Kene tak sapa. Oh, tak sokot dari muni idi mau. Masa kono senggakane gandrungan kok Gandrungan tak sapa. keri. Pastel tenan. Kok sak roman lu motor gandrungan aku tak sogok. Bisa iki kan senggakan berno-berno. Iya. Ono sing keri. Lah yang ngrasake senggaan saiki. Ono sing ongkek. Ongkek. Jorok. Apa to waku dhewe Yen cedak panjenengan ki rasane kepengin jimel pipi. Ben kok coba jimel Kang Mas. jenenge wong tresna kok nang Cedak meneh. rasa ngeri rezekine dhewe-dhewe. Lah kowe sengoror ki jiwel ngene iki wani jiwel ya 4,5. Jam ora. Terus ke Mas. Duh dewa Jawata Agung Welas Somring wang mampi Nano Cakepan sing besok kapan tak teka dulu tak tekan rasa tak tekak tekan mangsane tak dhewe tekan besok kapan tak tekan lan aku tanya Dawa Pak. Oh nggih. Oh nek niki pun kenging Pak nipun kenging. Pun kenging Pak. Pun kula
tapi nek iki kira. Alhamdulillah. Matur nuwun. Kebar iki kembang rawe. Satu dinancep nggih terang. Kembang rawe kuwi Bahaya. Ora biasa. Alah kok biasa kangge kok ngono wis dadi to. umpama tanah kuda tanpa Amin. tanpa perahu Oh, takut apa kanin? tanpa perahu sasar darat yen bawa tri Hitam sari. Nidam sari tak tompo kang mas coba kaya ngopo gandrungan marang aku upama sliramu senyar melati aku kumbang sari upama sliramu margi kumane dan bakal diwati Rongen tenan ya. Wah, apa-apa anggere diradani berani. Kok ora kabeh nggih. Semangat. Mau ora kompak dadi kompak. Iya. ngene kan tak kan Iya. satu kesatuan utawa satu tim Oh iya. jadi nek kaya tembunge oh bintang kamu nek kita ora jadi iki awake dhewe iki kaya Satu kru. satu kru jadi kaya Nah. wiyaga Pak Dalang sinden wiyaga awake dhewe nek tanpa wiyaga tidak bisa apa-apa Oh, arep iya. apa arep Ini kok angklang pikir kumat. Pak Dalang ora ono wiyagane arep piye Iya padha wae. ya ora ono awake dhewe ora ono sinden ora ono Pak Dalang arep ngiringi apa Berapa yang gue cangkem ku dhewe? Kan aku tak sepiro. Paling 2 jam langsung diimpus. Lah nek kabeh mau senajan kok tak kuncine siji. Apa? ana sor Apa ning Piogo? ana sor Ono son, Heeh. ono dalang, Terus? ono sidik, ono bidang tamu. Nek ora nek jenazah ora dor nopo. Apa ora kuting kelarah kan? berarti sing utama ki sing nangkep Nangkap. Lah nek ora wis nangkap tetep penyuluhan aku ki. nyuruh apa Pukul. Musim kok. Gue bisa tuh yang mana gitu. Nggih. Lagi cuma lu telak ya, Mbak? Pukul misalnya Hah? Oh benter. Nek pukul benter. Oh, Itu menyerang bagian atas. Oh. Mengerti ku sing ulek-ulek gulung-gulung telak. Nah, Oh, ini kok pengen terlihat mikir, Pak.
kaya ngono kae to. Lah itu kan Dimas aku ki ora doyan. Wah, nek mriko lak cilik-cilik nek ngono jadi kados ngoten iki. Keman. Wah, aku dulu gede. Ora cilik putih. Sanes putih niku poket. Tenan kudul niku bisine dos tenan. Bojo kula niki mangan telu perlu langsung. Ngopo? Semaput. Gemuk. Kayak alergi. Kayak biduran Pak. Perko kadar gisine apa anu proteine jos. Lah bojoku mangan telu langsung. Aduh. Yang liyan Ora kabeh waduh kok.